Keceriaan bocah-bocah jadi salah siji faktor penunjang kanggo pertumbuhan bocah sing baik. Bari ane fasilitas dolanan sing ramah bocah lan bisa berinteraksi bari batur sebayae. Hal kuan tersedia ning Umah Gizi sing durung suwe kian ana ning sekitar Sampiran, Kecamatan Talun, Kabupaten Cirebon. Ning Umah Gizi kian bocah-bocah bisa dolanan. Sementara para wong tuai dibekali bari anai edukasi lan sosialisasi secara rutin ngenai peduli bari kesehatan. Bahkan ibu hamil gedik perlu ngolihna pemahaman sing baik supaya bisa ngelahirakan bocah sing sehat. Jare Ketua Umah Gizi Asia ngarepna bari anai kegiatan sing sekian aktif ning Umah Gizi kian, bisa ngupai pengetahuan sing baik mang para wong tua. Jadi bocah-bocah bisa tumbuh dan berkembang bebas sing masalah stunting. Diharapkan anai Umah Gizi kian bisa gede hadir di desa-desa sejene sing dianggap masih rawan bari permasalahan stunting. Husein Sadra, RCTV, Cirebon.